Ya Habibana li sailillah sailillah ya imam ibnil imam sailillah sailillah ya habibana Habib Ja'far Al-Kaf Kota Kudus insyaallah urusan dikasih mulus bil barakah Habib Allah wali empang insyaallah usaha dikasih gampang ya habibana li syailillah syailillah ya imam Habib Salah al-Hamid Tanggul insyaallah rezeki kan dikasih kumpul bil barakah Habib Abu Bakar wali kutub insyaallah semua masalah ditutup ya habibana ali syailillah syailillah ya imam baca ratibul al-hadat insyaallah hidup ditambah nikmat bil barakah baca maulidun nabi insyaallah hidup selalu diberkahi ya habibana ali syailillah syailillah ya imam ibni salawat baginda Nabi insyaallah kita semua
di syafaati bil berkah cinta pada kekasih Allah, insya Allah kita di surga nanti ya Habib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi alladhina hum hudadul ummah. La hawla wa la quwata illa billah, ma ba'd. Para habaib, para romo-romo kiai sedaya kemawon, khususan syekhina wa murabbi arwahina Sayyidina al-Habib Ali Zainal Abidin Al-Kaf, Sayyidina Al-Habib Abu Bakar bin Zain Al-Idrus, Sayyidina Al-Habib Thaqib As-Saqqaf saking Jember, Jawa Timur, Sayyidina Al-Habib Ali Ridha bin Ja'far Baharun lan sedaya para habaib lintunipun ingkang boten saged kula sebat setunggal lan setunggalipun tanpa ngirangi rasa hormat kula dhateng panjenenganipun para rama-rama kiai tokoh masyarakat wonten ing desa Puyuh ingkang kawula hormati, khususon menika wonten Pak Yai Wahid, wonten Pak Yai Kusnandar, wonten Pak Kiai Ali Mas Muri. Ya sedaya kemawon mugi-mugi dipun panjangaken yuswanipun fi taatillah sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin. Wis pokok mulutan sementing udan. Udan kula ambek ligeng ini apa ambek ngadeg Bu? Ngeten mawon nggih. Ketok ora? Nek kula ngadeg engko kuwatir jenengan duwangake ngeten. Nek kula linggih ngeten kadangan son. Shallu ala Nabi Muhammad. Jadi pase niku ana kursi atom pase. Pase ana kursi atom. Jane. Sak jane. Kula mung cerita, ngeten iki kula ngadepi son. Mboten ketok ibu-ibu sing cantik-cantik niku mboten ketok. Soale mumpung ana bojone kula. Shallu ala Nabi Muhammad. Ben ngaji ambek nyawang bojo. Nggih, nggih Bu nggih. Ngeten niku lho, kecok. Pun, ngapunten Yai nggih. Radik tinggiran Kepala Desa, wonten Pak Kepala Desa ingkang kawula hormati, mugi-mugi panjang umur. Amin Allahumma. Pun niki kula boten ngaji suwe-suwe mergo udan-udan, nggih. Ngajine sedelok, sing penting kula mbela jenengan sedaya. Kenek kenging napa kok muludan sampe direwangi teles-teles karpete teles ije dilinggahi mawon. Niki kuntuke mulih engko entuk apa ngoten lho nggih. Kok ijeh bertahan liyane wis do mulih kok iki ijeh ngenteni kula tumbene kula ngoten. Halo. Nggih, kula golekno dalil, kula golekno dawuhe Kanjeng Nabi sing bela jenengan sedaya. Dados niki dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyelameti utawa tasyakur atas dipun khitanaken Kenang Bagus Farel Bagas Fitrian. Dilalah kersane Gusti Allah piantune niku larine niku pinaringan fadhol saged mondok teng ngene pondok Al Kausar ingkang kula derek-derek khidmah teng mriku. Mugi-mugi pangestune panjenengan sedaya saestu piyambake dados putra sing alim. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
kaping kalihipun dados putra sing saleh. Amin Allahumma. Kaping tiganipun sing paling penting dados putra sing birrul walidain. Amin Allahumma. Ngumumi dhateng putra sedaya khususe sing ngajak putra teng kene majelis maulid. Kenging napa? Mergo di mana wonten majelis maulid dawuhipun Al Habib Shalih Al Idrus Kanjeng Nabi pun rawuh dening Allah. Tak belene meneh. Dawuhipun Al Habib Shalih Al Idrus Yaman tenggene setunggalipun kitab dikaaken Kanjeng Nabi setiap wonten maulid Nabi setiap wonten pembacaan maulid Nabi pembacaan sejarah Kanjeng Nabi pas pada waktu mahalul qiyam Allah Taala ngijini Kanjeng Nabi rawuh. Mula dawuhipun kita sedaya Al Habib Muhammad Lutfi nek jenengan gadah putra alit sing kirane jenengan tasih iso mbagani polahe jenengan jak muludan ben napa ben disawang Kanjeng Nabi ben disawang Kanjeng Nabi bocah cilik lek wis disawang Kanjeng Nabi niku masya benjing tapi muga-muga mboten Bu masya benjing gedene nakal kaya kula halo gedene nakal kaya gedene nakal kaya kula berarti jenengan ngarani kula nakal. Wah iki wong buloh jenengan iki blok apa blok puyah iki? Puyah bulah es buah pon gedene nakal kaya kula niku nakal biyen niki pun tobat. Tapi nek wis tau disawang Kanjeng Nabi lewat maulid Nabi utawa disawang Kanjeng Nabi lewat kiai-kiai lewat para habaib mergo hadise man ro'an ila yaumil qiyamah dakhalal jannah sapa wong sing tau weruh pirsa Kanjeng Nabi tau ningali praupane Kanjeng Nabi utawa tau ningali wong sing tau ningali Kanjeng Nabi runtut ila yaumil qiyamah sampai dina kiamat runtut terus dakhalal jannah mlebu swarga. Ing mongko ora ana wong nakal mlebu. Ibu-ibuku mudeng tara. Ora ana wong nakal mlebu swarga. Mabik nyaut ngono nek dikandani bojone pas ngaji ku. Halo. Lebu swarga. Mulane baro kae muludan anak diwantenaken muludan diajak muludan iku ben disawang Kanjeng ibu-ibu bapak-bapak rawuh dan muludan tujuane disawang Kanjeng. Nek wis disawang Kanjeng Nabi hadis niku wau sing kula waosaken khusus kanggone sawang sinawang nek nalikane majelis majelis bul ilmi mulane sing muleh ora katut hadis bejone jenengan mergo jenengan niku lagi luru ilmu bengi iki kalih kula jenengan nyawangku padha nggih pokoke nyawang gajaran masa murah kula nyalikane ngaji nyawang gurune kula ngaji nyawang gurune meneh terus sampai dumugi nyawang Sayyidina Anas tapi nyawang Sayyidina Anas bin Malik nyawang Kanjeng Nabi akhire kabeh melu gendolan Kanjeng Nabi mlebu. Nek wis mati mlebu kuburan sik. Nek wis mati mlebu kuburan bakdone kuburan bar kiamat mlebu suwar. Amin Allahumma amin. Lah mulane niku pentinge mondok saben piyambake direk nyawang karo Kanjeng Nabi mergo mondoke kalih guru-guru sing ilmune bersanad kados Mas Farel saben dina ngaos kalih Yai Rifan niku wonten alhamdulillah rawuh beliau riyen mondok gurune Mas Farel mondok
ngaji kalih Mbah Yai Maimun, ngaji kalih Mbah Fakih Mas Kumambang, Mbah Fakih Kumambang ngaji kalih Syekh Mahfud At-Turmusi, ngaji kalih Syekh Sayyid Yeni Dahlan. Terus munggah ngantos dumugi Syekh Abu Bakar Sato, munggah sawang sinawang ngantos dumugi Kanjeng. Iku pentinge anak pon dok no genan tak genano nek gak tak genano ora reti kula wong dan niku paling penak iki wau kudune wis dimangan ta durung Bu pon nggih duse wis entek tah ijen telas nek telas tohno meneh Bu niki kesepakatan ngaji suwe apa sedelo Bu ngaji sedelo apa suwe sing kono suwe apa sedelo suwe sedelo tengah sedelo mawon mergo udan niki wayahe udan wayahe atis wayahe kemulan nggih ngaji sedelo mergo al mau idoh dawa kaya obat mau idoh iku kaya obat nek kakean over jenane terus ngombe paramek 10 langsung diuntal kabeh kira-kira terus end mate terus nggih mula wong mau idoh iku kaya obat aja akeh biasane nek akeh tentu mlebu kuping metu kuping lah ngoten mulane sithik dieling-eling terus dilakoni pinaringan pitulung Allah sing kula sampe akan saged nglampahi kula lan panjenengan saged nglampahi amin Allahumma pon bab maulid nabi nek bab sunat wis sering didhawuhke wis pokoke maulid nabi riyen terus kanjeng nabi dilahirno niku pun direncana dawuh sedurunge ana donya pun direncana Allah bakal nurunke kanjeng Nabi Muhammad mula ana diciptakno Nur Muhammad sedurunge alam semesta diciptaken ing mongko tumurune Nabi Adam iku wis ewunan taun wis puluhan ewon taun wis ana alam semesta sedangkan Allah dawuh karo Kanjeng Nabi Muhammad nek ora goro-goro sampean ya Muhammad aku gak bakal nyiptakno alam dunya niku pentinge Kanjeng Nabi Muhammad mulane kita sedaya wontene peringatan kados ngenten iki kumpul terus mangan bareng silaturahim ketemu karo tanggane nek gak wayah ngene bakal ketemu tanggane nek gak wayah ngeten iki yo gak bakal jenengan ketemu kula nggih napa mboten nggih ketemu cah ganteng kudu seneng nggih halo pon terus dipun lajengaken malih ketika Kanjeng Nabi dipun lahiraken Allah Subhanahu wa taala dawuh teng Quran qul bi fadlillahi wa rahmatihi fabidzalika falyafrahu mergo ana Kanjeng Nabi terus awak dhewe entuk nikmat sing luwih gedhe nikmat iku rupane Islam sing Islam agama sing paling sempurna mergo Kanjeng Nabi dawuh raditu Gusti Allah dawuh billahi rabb wa bil islami di wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyu Teng ayat kontunipun Allah Ta'ala dawuh al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam wis dadi agama sing kafah sing sempurna menyeluruh dan hebat Kanjeng Nabi iku beda karo nabi-nabi liyane ya iku apa nabi kita Kanjeng Nabi Muhammad tos wong sak alam kabeh cobi jenengan eling cerita Nabi Adam didadekno nabi kon ngurusi sak keluarga tok nggih ngurusi anake sing ruwet Qabil karo Habil sing Qabil meri karo Habil sing Habil wonge menengan ngalah terus
sing Qabil meri terus akhire Habil dipateni Qabil. Mulane sampai wonten contoh hadis goro-goro tenggene ahli hadis sarah-sarah hadis diceriyosaken goro-goro Qabil mateni Habil akhire wong ning alam donya iki carane mateni Mulane hati-hati jenengan ojo menciptakan sesuatu sing mangke badhe ditiru wong. Nek sesuatu niku elek jenengan dosa terus sampai kiamat. Dadi ngeten iki ana wong paten pinaten Qabil untuk dosa. Qabil untuk dosa ora gelem anut bapake. Nggih. Koyo dene kan gelem anut Nabi Nuh. Dadi ana anak-anake Nabi sing ora iman ana. Nggih. Mulane kita sedaya Mas yo kita seorang kiai Mas yo kita seorang ulama iku tetep wajib hukume ndongakno anak-anake aja terus anak kiai nakal dijarno ora anake nabi ae nakal dijarno yo wis dirumati je ora paham nggih terus dirajengaken Nabi Nuh diutus untuk hanya satu bangsa satu suku, satu kebangsaan. Nabi Musa diwehi kehebatan yang luar biasa, diutus hanya satu negara. Kon rumati sak negara Mesir. Kon nglawan Firaun. Diwehi keistimewaan, diwehi tongkat sing disabetno dadi jalan tol, Pak. Ngeri ta ora? Kantonge tangane dilebokno kantong ngeten. Terus mari ngono ditokno metu listrike. Tongkat dicalo dadi ula raksasa. Niku keistimewaan sing luar biasa. Nabiullah Isa diutus hanya untuk dalam satu kawasan negara Arab. Yaiku akhirnya dadi agama Nasrani. Sing Nabi Musa akhirnya dadi agama Yahudi sing sakniki. Diwehi cekelan kitab Taurat. Sing Nabiullah Isa diwehi cekelan kitab Injil. mengurusi wilayah tenggene daerah Palestina, tenggene Masjidil Aqsa, daerah niku tok. Tapi Kanjeng Nabi Muhammad diutus langsung wa ma arsalnaka illa rahmatan ora diutus kanggo satu bangsa Arab, ora diutus kanggo satu bangsa Mesir utawa Eropa utawa Afrika, tapi sampai Indonesia sing adoh ngene rasakno nikmate iman lan nikmate es Mulane kula niku syukur sangat nggih Pak Bu nggih. Kita syukur sangat dadi wong Indonesia isih kumanan Islam. Ono jareke ade pol kene Madinah niku Kanjeng Nabi akhir perjuangane teng Madinah. Madinah nek ditempuh pesawat niku isih ado. Padahal pesawat niku mlaku 1000 kilometer per jam. 1000 kilometer per jam. Niku mawon ijih 9 jam perjalanan. Lu ngoten mawon ade kaya ngoten kene kumanan iso ngaji ijeh kumanan iso ngaji hadis. Masya engko masyarakat ana sing ora kumanan hafid, ana sing ora kumanan hafal Quran, tapi kumanane mung surat Yasin. Dilakoni nek saben malam Jumat. Gak popo aja kumane ya Yasin isane ya sementing dilakoni maca Quran. Ana sing sedulur kita ning Indonesia ning Jawa kumanane mung surat Fatihah. Ana sing ning daerah Solo malah ngomongi Bismillahirrahmanirrahim, malah ora fasih blas. Tapi nek ngurut wetenge wong mbak mandi Pak nggih zaman kuno Bismillahirrahmanirrahim la qaula wala quwata illa billah ngalil ngaduan. Masyaallah tapi mantar Allah paringi mujabud dakwah dadosaken tiyang ingkang napa mandu terus sedulur kita sing angger kumanane al-ikhlas surat ikhlas kul wallahu ahad ping 3 gak iso ngatamno Quran kul wallahu ahad Allahu shamad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Pun ngoten sing penting kumanan. Ngaji hadis ki ngoten. Wong NU kumanan innamal a'malu binniyat. Wis niku pokok nglakoni apa wae tergantung niat.
sing sedulure sedulur Islam liyane sing gak seneng karo NU kumanan hadis siji tok sing diapalno bengak-bengokno ning YouTube kulubit atin dolalah wa kulubalatin kabeh perkara sing anyar iku sesat lan perkara sing sesat iku mlebu neraka siji kumanan ngono tok siji kumanan innamal a'malu bin niat gak apa sing penting padha rukun mulane nek umat Islam iku rukun Kanjeng Nabi melu bunga. Lah cara ngene kita syukur atas sedaya nikmat sing kula sebataken kala wau yaiku carane melu bunga atas kelahirane Kanjeng melu bunga atas kelahirane Kanjeng niku sing dawuh sapa Gusti Allah. Mulane wong Islam diajari para wali songo zaman riyin ning Jawa angger nikmat kon selama cara Jawa kon banca ana pindah omah gawe pandeman yo banca ana wong uli-ulian yo banca sampai kawet buka pandeman sampai uli-ulian bancaan meneh ana wong duwe anak kawet papat banca mitoni banca engko lair di maulidi meneh gitu ana wong nikahan mauludan meneh ana wong sunat maulutan meneh ana wong nikah maulutan meneh sing ora macem ana wong pegatan undang wah niku gak ora Pak nggih pokoke mulutan niku pantes ae didokokno apa ana wong sedo pitung dina ngundang mulutan oleh wong berkah Kanjeng Nabi almarhum wal maghfirullah pikantuk syafaat Kanjeng niku wis cerita wadah sangat babagan niku mulane muga-muga kita tercatat tiyang ingkang diremeni dipun cintai oleh Nabi sholli wa sallim daiman sholli wa sallim daiman habaib matur sembah nuwun atas kerawanipun kita sedaya niki salah satu bukti iso niki dipun berkahi nggih mergo para habaib niku diibaratken praune Nabi Nuh ning gone akhir zaman ngene iki wis zaman ambing zaman sing gak cetha nek pengen selamat melu praune Nabi Nuh zaman akhir zaman iku para ulama lan para mulane amanul artifat para habaib sing ngamanno dunya niki ora ana bala amin Allahumma jenengan dongaaken mugi-mugi sedaya para habaib panjang umur amin Allahumma saged nenggoni kita berkahi desa kita berkahi kecamatan kita berkahi negara kita amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin pon tambah setunggal makalah malih bakdo niki terus mulai nggih tambah apa wis pon malih ya wis oke siji ae ya kula ngampun kula ngaji penak-penakan wis pokoke aku mbok kon wis ngoten mawon enak wae ngaji kula ku gak meksa pokoke jenengan ngakon pon kula pon wong sing ngundang jenengan kok jenengan kan ngundang kula tapi gak melu urun
Sallu ala Nabi Muhammad. Kula terangaken pentingnya ana maulid tapi urun. Maulid sing urun, ya maulid sing urun. Dawuhipun Al Imam Ma'ruf Al Karhi wonten teng ngene kitab I'anatul Thalibin syarahipun kitab Fathul Mu'in. Niki sing wis nate ngaji ning Puyuh ketingale teng Masjid Puyuh pun nate tak terangke. Tapi nek sing buluh dereng niki kangge tiyang-tiyang buluh. Sing wong Puyuh sing ning masjid melu ning masjid aja ngomong wis tau. Halo. Nggih. Dawuhipun Syekh Burhanuddin Az-Zarnuji niku ngrungokno ilmu masuk ping 1000 aja ngomong wis mergo urung karuan dilakoni wong ping 1 urung karuan dilakoni ping 3 urung karuan dilakoni. Nggih. Pun dawuhipun Imam Ma'ruf Al-Karhi sinten tiyang sing purun nyawisno nggih nyawis-nyawisno ing ngatasé diwacakno maulid Kanjeng Nabi. Nyawis-nyawisno ing ngatasé acara haflatul maulid, acara peringatan lahir Kanjeng Nabi dengan rasa bunga tanpa boe. Nyawisno apa? Siji, panganan. Iki mau dicawisno panganan apa ora? Kula sing dereng. Ngoten niku ngenes apa jenengan apa kula? Lah iya, jenengan sampun kula dereng. Jenengan pun entuk wedang napa dereng? Kula nembe setunggal. Jenengan pun ping pinten? Dicawisno panganan, gelem nyawisno panganan sing kaping kalih. Gelem nyawisno panggonan tempat wa auqada sirajan, diuripno lampu. Iku lampune keren sampai ana sing mubeng ana sing nembak cuat batos kula saiki tambah keren. Diuripno lampu kuwadang jinglang kabeh. Tapi nguripno lampune diniati untuk menyambut Kanjeng Nabi. Diniati supaya Kanjeng Nabi bunga. Yang nomor 3, nyiapno apa? Lali aku malah. Amplop malah bojoku usul nyiapno amplop ngono Bu. Ya Allah, dia penak karek nampani kene sing ngomong ae terus akhir dina. Ya Allah, nggih. Nyiapno sing nomor 3, nyiapno napa? Nyiapno sedulur-sedulure dikumpulkan. Sedulur Islam dijak kumpul, ayo kumpul diwehi undangan, diumumno dan lain sebagainya. Terus bareng kumpul, sing kumpul melu nyiapno pakaian sing anyar. Mula nek wayah muludan agar arep mlebu wulanmu. Lot jenengan ibu-ibu wajib ngewahi proposal datang suami-suami tercinta. Pak B apa nih? Pak Papa wayahe dana shopping, Pak. Dana apa? Shopping. Lha lapo wong ndek bojo wis blojo wis duwe pakaian anyar aki. Lho piye tah jarene Pak Aris nek wayah mulut, nek arep mangkat mulut dan kon nggawa pakaian sing aja daster digo rewang digawe mulutan ae. Ana apa ora? Udung slobokan ora tau dikubah gawe mulutan pisan. Durung dikubah seminggu agar cental. Nggih. Ana apa ora kok ikuti mriki Masya Allah. Nggih. Mulane dikon nyawisno pakaian sing anyar. Nek ora duwe anyar dawuhipun pakaian sing paling apik jenengan gawenan lunga maulid. Pakaian sing paling apik jenengan gawenan lunga maulid. Lho iki tek jenengan tek angger nglempuruk ngono pakaiane. Lho niki kula wis sing paling apik niki Bu. Jenengan nek gati kalih kula ya ditukokno sing apik neh. Halo. Niki wis paling apik kula sing tak duweni. Terus dipun lajengaken wa ta'attara nyiapno wangen-wangen. Wonten minyak niku mau pas mahalul qiyam diubengno minyak, wonten bakor niki bakor naminipun diobong cara wong Jawa menyan utawa dupa diubengno ben wangi, harum, ruangane wangi, wong-wonge sing teko ya wangi. Terus gelem nyawisno wangi-wangian, bakdo niku gelem apa terus lali kau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bakdone wis tutuk iku terakhir. Bakdane nyawisno wangi-wangian gelem dilakoni kabeh niku wau. Mulai mangan, nguripno lampu, nyawisno pakaian sing anyar, nyawisno apa? Wangi-wangian.
ngumpulno sedulur-sedulure Islam wong sing gelem nyiapno kanggo peringatan Maulid kaya ngoten niku dawuhipun Imam Ma'ruf Al-Karhi napa dawuhipun besok wong-wong sing mensukseskan acara Maulid digiring Gusti Allah diaworke min firqat ila firqatil ula diaworke golongan-golongan sing pertama barisan-barisan sing besok ning kiamat pertama yaiku ma'an nabiyyin sertane pira-pirana enak napa boten kumpul barisane nabi enak boten lho niku aja jenengan pahami mentah kok penak angger nganakno maulid wis masuk ning gone golongane nabi mergo maulid niku wonten sire Pak niki angel iki ana sir ana rahasiane apa rahasiane nek jenengan sregep maca sejarah Kanjeng Nabi maka akan semakin kenal dengan Kanjeng nek wis semakin kenal dengan Kanjeng Nabi tidak mungkin kita tidak menaruh rasa cinta kalih Kanjeng biyen wayahe perjodohan ora ana wong kenal satu sama lain mari-mari wis dinikahno bareng tutup kamar lagi kenalan bar kenal akhirnya duwe rasa cinta mulane sakniki kuat hari ini engkau pasang ning status nggih pasang ning status tidak ada yang berhak dicintai kecuali Nabi. Nggih, nek kula jenengan tak ngerti, Pak, jenengan gak cinta kali bojone, gak patek. Sing paling tak cintai Kanjeng Nabi. Lho nggih, mergo sing benjing nyafaati kita, nyafaati kula, nyafaati bojone kula, nyafaati anak-anake kula iku Kanjeng. Mulane nek dana ngerti dana Bu? Diwehno Kanjeng Nabi, dinggo Kanjeng Nabi karo dinggo bojo, jenengan milih dinggo bojo apa dinggo Kanjeng Nabi? Meneng mbok. Dinggo bojo apa Kanjeng Nabi? Bojo. Dinggo Kanjeng Nabi dhisik bojone sing turahane ngono. Sing dadi kiai digawe dakwah sik, bojone entuk turah. Sing dadi Pak Kepala Desa digawe berjuang mulyakno mensejahterakan rakyat bojone turah ngono mulane nek kanggo maulid jenengan jaminane swarga besok tahun ngarep teng masjid-masjid nek wonten ngawontenaken maulid teng musala-musala jenengan duwe jajan sing paling apik tokno sing paling apik duwe dhuwit sing paling apik tokno dhuwit sing paling apik aja 35.000 mbok arep-arep mlebu mosok swarga VVIP dihaji 30.000 litring swarga khalidina fiha sak lawas-lawase Bu mulane nek urunan muludan urunano sing akeh semakin kita berkorban harta kita korbankan demi Kanjeng Nabi semakin Kanjeng Nabi menaruh rasa cinta kita terhadap semakin menaruh rasa cinta Kanjeng Nabi terhadap kita semua amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma mugi-mugi kita sedaya pinaringan rasa tresno kalih Kanjeng Nabi. Amin Allahumma. Pergi Kanjeng Nabi nate dawuh yuksharul mar'u ma'aman ahab. Kanjeng Nabi dawuh wong besok bakal dikumpulno sareng kalih tiyang sing dicintai. Nek kita cinta kalih Kanjeng Nabi, kita sering maca selawat kalih merindukan Kanjeng Nabi. Tidak mungkin kita dijauhkan dari Kanjeng Nabi. Besok ning kiamat ning akhirat kita bakal dikumpulno karo Kanjeng Nabi. Ning donya dia dikumpulno karo Kanjeng Nabi. Piye carane Allah taala ngumpulno ning donya karo Kanjeng Nabi? Diparingi takdir fadol saged ngimpi pirsa Kanjeng Nabi. Jenengan eling-eling napa ingkang kula aturaken. Jenengan sepisan mawon ngimpi Kanjeng Nabi. Jaminan sedone jenengan husnul khotimah. Jaminane sing jamin mboten kula. Ulama khos wali kutub sing dawuh sepisan ngimpi Kanjeng Nabi sepisan tok saumur urip jaminan sedone husnul khotimah mula ayo bareng-bareng saben dalu saderenge sare kita nyuwun ya Rabb izinkan kula saged kepanggih teng mimpi kula jenengan impekke kula jenengan persakne kula kalih kekasih panjenengan yaiku Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin Allahumma amin Allahumma amin Allahumma amin wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mboten usah donga dungane wis lengkap nggih. Ngapunten nggih. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. La
أبدا على حبيبك خير الخلق يا أرحم